Yang mriki niku nika sing teng mriku nika naminipun Yang Raden Sastropamira kalih laren niku Yang Bagus Kuncoro. Kalih. Nggih, kalih. Jadi Yang Raden Sastropamira sampun muksa. Ya terus diganti laren jaler nggih menika Yang Kunjung Kuncoro. Mbah ini semet dupa pesan mengke jawab-jawab leluhur njabangi dupa. Memang semet kayak begini. Mungkin kalau tanglet-tanglet. Tegese leluhur mriki lho. Heeh, nggih, izin, ajeng Izin kalih pedhayangan. nggih, ajeng kula tanglet-tanglet kesane leluhur niki nggih mangestoni. Dan istilahnya kan nggih kula niki saya napak tilas kalih leluhur niki nggih. Saya nggih leluhur iki mugi-mugi njambangi anak putu nonton nggih tansah pinaring kalujengan. Sane mengke bae pituture niku saged ketampi kalih penontone ing grup media nggih mangertos istilahé pepunden mriki nika wonten sejarahe leluhur wonten mriki. Yang mriki niku nika sing teng mriku nika naminipun Yang Raden Sastropamira kalih laren niku Yang Bagus Kuncoro. Kalih. Nggih, kalih. Jadi Yang Raden Sastropamira sampun muksa. Ya terus diganti laren jaler nggih menika Yang Kunjung Kuncoro. Mula desa niku dijenengke Ujung, tetes sing ngunggune itu Kunjung Kuncoro. Nggih. Sejarahé. Cara cikal bakale sing miwiti dusun Pucung. Raden Sastropamira. Sing sampun muksa. Raden Sastropamira terus digatekke laren jaler Kunjung Kuncoro. Terus desane dijenengke Desa Pucung. Iku sejarah nenek moyang ngoten. Nah, kula niku sampun kelahiran tahun kawan dosa. Sekawan dosa ya. Jadi sakderenge Jepang niku tahun 42 teko niku perang Jepang. Nggih. Jepang terus niku Londo niku tahun 40 niku kula pun gedhe pun banget. Terus ngonangi gitu. Saya ngonangi zaman gegere niku saya ngonangi kula. Lagi. Jadi zaman niku zaman Jepang, Mbah. Nah, Nggih. kados zaman PKI ini jenengan ngotos Wah, sejarah. PKI kula ora kebut RPKD. RPKD niku RPKD niku pimpinan pimpinan angkatan angkatan muda. peta niku. Angkatan ABRI niku. Oh, ABRI narin Nggih. RPKD niku. RPKD rin. Pun gedhe kula, pun rabi pun di anak. Di 13 PKI niku. Enten ngen kula niku simbah namanya simbah Poni ini garwane riyen niku zaman peta niku lah gandeng gugur niku sak niki kan cara riyen tesih asal apa gaji pensiunan niku. Nggih. Tapi gandeng garwane mun seda nggih mun cabut. Niku zaman perang penjajahan niku setu Mbak. Nah, kok dicabut ya? Kok beda? Cara umure niku kan Mbah Putri ini mun sedo. Jadi sing ngurus niku larene. Oh, ada. Cara mun rampung paripurna umure niku. Napa mboten entuk anak. Napa sih turun nang anak ngoten niku? Nek turun anak mboten asal niku. Lagi carane mengteng garwane iki to. Nggih. Garwane situ nggih rampung. Nggih rampung.
Soale niki ngeten, kula nggih derek kula asli niku nggih angsa Reknan Reknan kedua. Mama ten anu Solo niku Tentara Madu. Niku nggih mung ten ibune tok. Bareng wis ibune renek ya wis ora iso turun nang anak. Mas wujud Mas. Nggih, nggih. Nggih. Nggih, muga isinke Nggih. sedaya warga ingkang badhe ngubah suku sedaya pun jangkung Mugi-mugi sing slamet kalih sing sanikala kanthi lancar anggenipun sami kesehatan. Bangun kula ngoten. nggih. Nggih, intine kula sakniki nika ngaten, Mbah. Kula nika saking wadah paguyuban Majapahit Bumi Nusantara, Mbah. Nika babak kawaruh sejarah Jawa, budaya Jawa, lan spiritual Jawa, Mbah. Nggih. Ing dalu menika nggih pengin mangertos sejarah nika Pura Pucung. Asmine napa? Pura Pucung nika kalih asal muasale pripun? Oh, ngaten. Nggih. Nika ngaten. Sejarahipun kula menika mula bukanipun nggih kula kalih Mbah Lurah mriki. Nggih. Dadi kula niku zaman tahun 67. Nggih, 67. Nggih. Sejak papan niku G30 SPKI, sejak 4, 5, 6, 7 niku mulai agama Hindu niku muncul teng daerah Sumberawang. Oh. Kalih jongso niki seperantaran nggih. Nggih. Ini paling sepuh nggih. Riyen sulit, Mas. Nggih. Sulit niku kula niku ajeng perbayaan niku mboten duwe nggon. Oh nggih. Sebabe burung toto-toto. Dadi kok gandeng dereng gadah nggen.
warga Hindu mriki kathah. Dadi sedusun iku enten swidak kepala somah ning sing separo Hindu, sing separo Islam. Dulu kalau riyen sanjang niku mayoritas nggih mriki. Nggih. Nak sanjange Nggih. ibu sing sebelah niku. Mayoritas nggih, kathah. Nah, karena pergeseran masuknya Nggih. agama ada udah pindah istilahnya gitu. Lah, pindahe niku anggere rabi mek wong Islam dadi ngoten niku. Pindahe ngoten terus tarik sithik ya terus do aneh. Lah kula mboten maneh. Lah tak kek sapa ngoten. Ah nggih, jenenge kula salut kalih Simbah Parno niku sampai sepuh masih nguri-nguri budaya leluhur Mbak. Tak kek sapa. Anak kula lanang piyambak dadi guru teng Solo niku dadi tukang kebon Pegawai. nggih pegawai. Jane pegawai guru SIO ning dadi didedekke teng omah teng Solo Kampung Ruki niku dadi tukang kebone Pondok Pesantren Putri Nguruki. Nguruki niku daerah pundi? Nguruki niku Solo Kidul Tanggul. Ngoten niku. Lah, karepe kula niku kan marun mrika, ning kula mboten pundah duwe tempat dhewe ngono ya. Ya wis ora iso, wis kowe wis kono, kowe nggonmu ya kono ya. Kowe sing nang kono aku ya arep sing aku ya nang kene, wis ndungkon dhewe ya tak wae sapa. Lah niku nggih sampun manggen teng mriki wong soalé kula piyambak nalika dereng gadah papan panggenan niku kula njaluk pring kalih masyarakat wong pelung-pelung niku kula jaluki pring siji-siji pring loro-loro Nambel balene niku. Lah nggih kula teke nggih bali Banjar niku teng ler wedi nggih. Niku lare Tak sendang niku. Nggih mboten lare niki kok. Oh lare niki. Nggih dalan iki nggih. Lah eleke pun dadi ya kentheng barang wis dadi enek kentheng-kentheng cilik sing kentheng. Eleke sing ndek kebon niku pindah teng Sumatera Kebon Hidul. Sadewa pura kula pindah nang kulon dalan. Rodok waris sithik. Di dalan iki ngawur kulon dalan kulon dalan sithik. Teng mriku ndelalah sing ndek kebon tinggal. Wis mati. Pun gandeng teng mriku nggih Mindung Magersari. Lah kula sebagai ketua Hindu kula entuke wajib. Iya wajib. Zaman biyen ya rupiah. Nggih. Ya setengah. Nggih. Ngoten niku rupiah setengah. 500 niku ora wong anu ora 100 rupiah. Nggih rata-rata nggih. Sak ikhlase ri. 100 rupiah. Nggih. Ngoten. Lah niku kula tumbaske ayam. Nggih. Ke 100 rupiah tak tukar pitik. Tak gadoke sing do ngaji anu niku sinau agama niku. Tak pengopen. Jebul. Wes bekat larang-larang. Tak doli tukar wedhus. Bukra-kra jebul. Wedhus dadi wedhus. Bukra-kra dadi wedhus jebul. Tak dedeke sapi. Satu pedet cilik. Diopeni sing ya warga niku dadi gede, meteng. Sapine meteng. Lah niku enek wong nempani nawan lemah nika sak sedhae kula. Kula nggih nuku lemah nika. Sing nggih gamel pura niku. Nggih jumlahe lemah niku wiyare 1 hektar 106 meter. Niku gandeng kalih sendang sepuh niku. Nggih, niku nak purane berarti sebelah saderenge niku. Saderenge mau sak sampun niku. Bale Banjar niku. Lah sawise kula maklo tuku Bale Banjar wonge pesta anu niku teng mriki kula pindah mriko.
Lah omahe sing sik niku nggih nika sing lere nika wau nggih omah grabah niku. Omah sing kayu niku lere. Nah, setase pura pucunge niku? Hah? Sing pura pucunge niku? Lah pura pucunge lah nggih niku gawete gaweane wong akeh sing omah sing lor niku wau. Oh, sing ler. Ler rondan niku. Ler rondan niku ra enten omah. Mboten sing sendang niku, senes. Sanes. Sendange niku gawe wong desa niku. Lah mengke sing ajeng ditanemi dipasang pelinggih candi niku berarti sing teng pura pucunge niku. Nggih teng latar pura. Mboten sing teng sendange nggih. Mboten. Sing teng purane. Teng latar pura. Mboten teng sendang, mboten teng poke. Nggih teng pura. Dadi ngeten nalika saking Kediri Mas Tiu matur kalih kula. nggih. Ampreh matuke, ampreh saene saged ayem tonton kula teng anak putu dinten napa, Mbah. Oh, tang jenengan. Nggih. Terus Nek pemanggih kula Mas, kula niku awit nalika sak gawe ngandhek tekane kula pindah ngandhek tekane bangun niku kula mboten owah saking dina Kamis Legi. Prayogane nggih dinten Kamis Legi. Berarti makanya benjing-enjing niku ajeng dimulai. Mula sesuk Kamis Legi ndelalah dibangun. Lah nggih pangestune niku. Nggih. Sing dinggi ugeran niku patuane dadi nggih rembuke Simbah utama nalika pertemuan saking piyai saking Kediri. Lah, kalau semanten kula nggih mboten saged tegese ya pripun nggih. Cara canane tanda tangan nggih carane pembukaan ngoten iku sapa-sapa sing anu di tanggae di harine nek dinane wis mung jenenge sapa-sapa piyaine kata 6 kok. Nggih niku 6 atau time niku. Nggih. Ing Kediri niku. Nggih, lah ngoten lah. Niku dereng. Lah jane upamane jaman semanten anu niku kubine kula ngenekke pembukaan kula kan tanda tangan nek Kediri ki nggon kampung endi RT berapa nama siapa. Jane wong jenenge wong lanang ya wis lali. Tapi nggih niku Pak Tio ini kan yayasan resmi Widya Mandala Nusantara. Jadi niku resmi Mas. Nggih resmi niku. Jadi memang program 1000 candi niku di anu mboten. Nek kok niku anu tegese caluk niku ya dene mboten. Mboten. Niku panggilan leluhur. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Percaya nek niku. Jadi niki istilahnya kan jongko Mbah. Jongko niku perkembangannya ada gejolak alam bencana kali ini kan wolak-walik zaman ngoten. Iki makane ketika wolak-walik zaman niku tiyang putra-putri wae niku ngangsu kawaruh Jawa melih. Niku ya kados niki intine nak tiyang Kediri sampai dugi mriki nak mboten panggilan leluhur ya mboten dugi mriki ya, Mbah. Nggih. Lah nggih niki. Ya. Mula nika pura-pura nika kula bangun nggen wong mriku kula DKI Cokro Manggini. Raja. Cokro Manggini. Nek mboten kleru taun menapa wis kula catet jan. Kalih nganu tanglet Mbah. Nika sing piantun sepuh sing cikal bakal miwiti desa niki niku simbah sinten niku? Eyang Raden Sastropawira kalih Eyang Kuncung Bagus Kuncoro. Cara nu tiyang kalih sing babat griya alas mriki nggih. Nggih. Lah kados sendang niku ketika simbah pun Jawa pun umur kirane mangertos niku napa memang mon wonten napa nembe ingkang sendang? Wonten. Jadi sendang niku pancen sendang kawah. Niku jaman Mataram nggih. Mojopahit. Oh, jaman Majapahit. Nggih. Wong jaman kebadrane nenek moyang mriki niku. Lah nggih. Jaman kebadrane nenek moyang niku kula sih cilik angon niku desa Pucung niki enten niku alang-alang kalih omah niku madhep. Payon niku alang-alang. Agake kayu banding.
dereng wonten gendeng. Alang-alang. Lah nggih. Alang-alang iku digawe welet ngono digapiti ngoten terus di gek usul di kleke ngoten paleni. Jadi Di omah. nah kalau riyen ini kan zaman kolonial ini kan zaman penjajah nih, VOC ini kan. Jadi ketika berarti bujangga keraton ini kan melarikan diri berarti. Nggih. Do golek-golek mengungsi tempat-tempat sing kirane aman kalih penjajah Londo lah nih. Nggih. Mungkin nak dari pituture Simbah niku nggih yang kalih niku memang mungkin nggih trah-trah kalau riyen sing memang golek amane nggih akhirnya menetap teng Desa Pucung niki. Saking Serang. Oh, rek sing Serang niku. Saking Serang. Nggih, kok tekoke saking Serang. Mriki kalih enten sing teng mriku setunggal. Anu Eyang Parmono. Eta Floreta. Deber ge kelas jane lo jebakon. Mirong kon terus ada. Ya jebakon. Ya kula mboten iso besek nggih kula kejak ngersi ngene. Nggih. Nggih. Kira anti 100.000 ya ben penting aku nguri-nguri. Nggih. Nguri-nguri kajawen. Nggih, soalnya Mbah Kakung niku seharusnya nggih sing di kalangan istilahnya nggih muslim tapi mbahen tesih nguri-nguri ajaran leluhur sampai saat ini nggih temen sangat ibaratnya perkembangan zaman niku mboten ngowah pikiran Mboten. sampeyan. Lah nek anak-anak kula malah nggih mboten enten sing kula nggih boten Islam. Mulakno saking Kediri Kediri niku nek terus kula mboten enten nek anak sampean pripun anak kula mung kandhani. Nek arep maris tinggal aku kebon sawah Tegal kena ning pura ora kena kuwi malah di. Lah nggih, niki saya mun dados sanggar pamujan Simbah yang kalori. Nek nang cara Islame nek anu kuwi musala ning nek nang nggon agama itu tempat suci. Tempat suci. Kebaktian tempat suci. Nah, kalau riyen niku kan nangarane Balai Banjar ya, Pak. Nggih. Saderenge enten pura. Mula niku kula tekeni Pura Buana kedua. Jenengmu sapa, Nduk? Garneta, Mbah. Niku Garneta, Mbah. Darneta. Nggih. Oh, iya. Nembe kelas Pun 3. sekolah Kelas 3, Mbah. kelas 3. Oh, iya aduh. Sekolah sing pinter ya. Nggih, Mbah, pangestu Kok ben niku. dadi pegawai negeri. Nggih, Mbah. Sekolah sing pinter. Terus misalnya ini kan Pak Tio nyumbangsih candi niku nak kados pembukuane kados sertifikate ngoten niku tesih iki. Sertifikat tersengat. Niki disilah guru agama Semberang niku jenenge Narto. Pak Narto nggih. Nggih. Lah niku dhisik niku leh niku dijak nek kandha kakang ora kandha golek utane kandhane golek bantuan. Pengajuan bantuan. Ning Lendoko nang kantor BKK. Ning nek wong golek utang niku umpama kula ditagih utang pamane dilelang kok mau golek utang niku sakniki kudu nganggo layan surat Asli. asli. Nggih. Nek mbut perantara mboten saged. Ah iya. Tapi nggih nek alangkah saene tenang mawon. alangkah saene nggih tanglet niku. Nduk. Ya, gitu. Alah mboten sah, Bang. Pun mboten sah. Baiklah, Teh. Pun mboten sah. Sana. Mboten sah, Mbak. Malah repot bae. Baik kelas Pak, sana. Tambah.
Doa saat Mboten, rebutan. Mbah. Tangan. Baiklah, tenang. Tapi dek, Tapi enggak. Baik. sangat nuwun dah. Dah. Matur nuwun. Enggak. Ya, baik. Nah, Atas suwun, Mbah. itu bu es. Yang dikelola. Yang gede banget lah punya lagi nanti. Ada. Nah, Boleh ke apa? boleh kali. Kula niku nggih salut kalih Pak Tio king Kediri niku berarti zaman tanggal pinten tanggal 6 Minggu ya kelingan kula niku kan Pak Tio niku nembe sowan king Candi Sukuh. Candi Sukuh lah niku terus mampir teng Pagak, Pagak niku. Nah, ketika niku nggih panggih kalih Mas Joko Nggih. istilahnya badhe sosialisasi program 1000 candi niku. Nah, kinten-kinten sinten sing kersa, sinten-sinten sing minat program 1000 candi nika siap membantu berupa bangunan candi. Nah, niku tanggal 26 nika nembe 7 unit, 7 candi, Mbak. Dadi mun dugi teng Pagak. Lah niki mun dikawiti awit kala wingi niki. Niki sing teng Pura Pagak niki mun 50%, Mbak, mun didamel. Lah rencana mengke nembe miwiti sing teng Pucung. Ketika Pucung rampung nembe teng warga. Warga ini kan nggih enten kula pun nggih tumut program niku. Warga. Nggih, dadi king kula niku sekawan kalih Simbah Pur. Nek jenengan nggih tepang kalih Mbah Pur Watmojo. Pun Nah, Mbah Pur niku kanca kula sekolah niku. nika simbah kula. Dadi Pak Purmojo, Pak Purmojo niku kanca kula Jati. sekolah. Syekh SR sekolah niku. nggih. Dereng Dadi niku kula enten program candi Mbah Kakung kersa napa purun. Nah, ndalah le Mbah purun. Nah, akhire kula ngabari kalih Mas Joko ngabari kalih Pak Tio king Kediri. Siap bantu program 1000 candi niku. Jadi king Kediri dugi mriki nggih kelang-langan nggih. Mungkin 5 jam. Kaya Pak Pur niku terus ngoten niku napa nggih ajeng dikek teng nggen pribadi napa nggih ten pura niku. Nah, Pak Mbah Pur niku mengke rencana didekek teng ngriyo teng terao depan rumah niku. Lah apa samping rumah niku. Oh, ngoten. Lah kan mengke kesane anak putu sing wangsul teng ngene Mbah Pur niku sih eling simbah iki di budaya leluhur ngeten. Dadi ketane anak putu niki napak tilas mengke. Nggih. Lah sakniki Lah niku bayar napa boten, Pak? niku nak sing kang Kanggo pribadi ngoten. pribadi niku mung gantos ongkos kirim, Mbah. Oh, ngoten. Ongkos kirim nika sanjange Mas Joko niku terkena biaya 250 niku ge operasional transport istilahnya. Niku 250, Mbah. 2.000. Nggih 250.000. Namun nak sanjange Pak Tio niku bentuk candi niku kalau dinilai nominal uang niku 900.000 sampai 1 juta satu candi. Nggih. Jadi kan istilahnya belum ongkir. Istilahnya nambah Pak Tio niku kan cuman mengganti transport. Niatnya mau membantu kinten-kinten sing kersa supaya budaya leluhur niku kedah diuri-uri malih. Nggih. Jadi salut kalih Pak Tio niku asal wahyu ingin mengembangkan budaya leluhur
dipadosi ketika enten-enten sing kita betahaken angin nusa luhur nggih siap membantu niku. Kados sing teng pura mriki Mbah niki napa nek cara simbah niki kan istilahnya nggih carane juru kan. Niku napa nggih angsal pepeling, angsal petunjuk istilahnya apa nyuwun diuri-uri napa lihat mimpi napa pripun nggih enten. Nggih nyuwun diuri-uri. Lah nggih. Niku kan Mboten kenging direwake. lah nggih niku kan saniki teng media niku ngeten Mbah. Jadi ketika alam banyak bencana, banyak tsunami, Nggih. gunung meledos, Nggih. akhirnya tiang niku ngerasa napa gelisah Mbah. Gelisah karena bencana alam niku kene-kene alam niku mboten seimbang. Nah, leluhure nenek moyang niku ketika mengalami goncangan alam niku enten istilahnya mengaturkan sajen Mbah. Nggih. Kados larung saji. Nggih. Isare ngruwat sengkala lho Mbah. Nggih. Kados isare buang cok bakal napa bat sajen napa Nggih. niku. Dadi akhire tiyang Jawa ini goleki wiwitane, goleki leluhure supaya nggih alam ketika alam murka bencana sing menyeimbangkan niku anak putu nyawiji kalih alam meleh ngoten. Jadi ketika tiang sing maune meninggalkan budaya luhur misalkan kenduren Mbah. Kenduren kata sangat nyuwun sewu berarti nggih. Enten sing do ngicali kenduren. Sakniki akeh timbul meleh ingin melestarikan budaya niku. Kados kenduren, kados sedekah bumi. Nggih, saya niki. Saya Saya kemawon sih. nggih. Metel barang sih. Nggih. Nah niku Sajen teng barang sih. hmm. Teng kabin. Nek mriki dhek saya anten. Saya lestari iki. Nah nggih. Dadi nek simbah-simbah atus simbah kakung niku nggih uripe do langgeng kayak paringi kewarasan niku kan nggih nguri-nguri budayane leluhur ngono. Lah kados matur nuwune niku nek tiyang Jawa niku nek ajeng metil pari niku kan nggih matur nuwun kalih Bathari Sri Mbah. Nggih. Lah nek sing tiyang Jawa niku nek sing ngilangi budayane niku kan nandur nggih mboten sajen terus ketika panen nggih mboten paring sajen carane berterima kasih kan mboten ngertos Mbah. Makane nguri-nguri budaya niku supaya lestari ini kan sesajen ini kedah dilestarikne meleh. Jadi anak putu niku kan pengen mangertos maksudnya enten sajen niku intine pripun to supaya nawak pripun to ngoten kan kersane urip diparingi kewarasan, diparingi di adohe oleh Sukerto diparingi bergas waras umur panjang kan ngoten. Kula niku anu Mas. Awet cilik mula niku kula niku dene wong anake umuran wirko. Nggih. Sampai kula niku awet cilik mula awet kula sapian niku pun pak kula niku pun boten enten. Nggih. Bapak kula niku sing jikok ki Jepang. Oh, zaman Jepang. Nggih, jaman Jepang. Urusane boten mudeng ra cilik kok. Karena urusan Jepang wis ora dibali dirembusak. Wong nang jaman Jepang kan resik muni dirembusake ora bali. Jadi tiyang iku. Bapak kula mukiman Sumberawang niku Jaya-Jayos. Sing niku ngepitan kula adik kasiwon. Terus tumangka niku dalang Arjo iku. Nek kados njenengan nek kados yang Yasa niki sing ngonangi nggih. Mbah Yasa. Ardi. Mbah Yasa sing mlebet etan stasiun niku. Lah niku pun mriki bolak-balik. Hmm. Pusakane teng mriki dempen Joko mriki. Kalih sing Pak Dalang niku Pak sinten? Arjo Iguna niku pun boten ngunangi. Pak Dalang Mojopuro niku Pak Dalang sinten? Pak Toyo. Oh, Mbah Toyo nggih. Kula sing ngono. ngonangi niki Mbah Toyo niki. Mbah Toyo niku malah kalih kula niku anak buahe.
Kula niku anak buah Mbah Toyo. Nah, Mbah Toyo niki nek cara wong Kejawane kan kental. Kajawen. Nggih, Kejawen. Ilmu kebatinan. Nah, ilmu batinan. Sembur suwuk niku kadose. Nggih. Kula anak buahe, murite. Saresane teng dinten Rebo Legi. Sare anu disante sare candalan iki. Ning keciwane kula mboten iso berangkat kok nganggo dalange mboten. Kula mau biasa nggih. Kebatosan tok. Dadi sing upamane berangkat dalang nggih berangkat anu napa nabuh ngoten niku nek dong Rebo Legi nggih sing iso nggih terus do nabuh ning kula nggih ning kursi. Kursi niku kula nggih mare kula niku nggih pun grup sepuh. Dadi nggih kan awal kali Mbah Toyo. Nah, pituture simbah-simbah niku nak Jawa niku kan nak diarani niku are tanah gemah ripah roh jinawi nek. Makane tiyang Jawa niku mun ndamel peradaban candi. Leluhure Jawa niku kan pun ahli sastra, Nggih. ahli pengobatan, lan ahli bidang arsitek bangunan. Nak zaman koriyen nak mboten ahli bangunan candi nggih mboten resisi ya, Mbah. Padahal nak sakniki bangunan mun pinten-pinten abad kan nggih tesih gagah, tesih anak putu saged mirsani, saged menikmati keindahan niku. Ya nggih. Ya nggih sejarahe kira-kira tenggen Candi Prambanan niku Candi Sewu kok arek kon dadi semeni. Nyatane nggih iso kesangani ngono niku. Lah nggih. Sejarahe. Lah nggih. Anu Rara Jonggrang niki, Mbah. Nggih. Anu Sejarah enten. nggih. Nika ibare nggih jaman para dewa ya, Mbah. Nggih. Nah, miturut Jawa niku kan laire Bathara Guru atau tumitis Bathara Siwa niku kan nitise teng Jawa ngoten nak miturut Nggih. niku. Jadi nak dinalar nak bangunan candi kados ngoten terus watu samonten-monten nak dijunjungi pripun nak di luar nalar ya, Mbah? Nak saniki bantuane kalih derek, kalih bego, kalih alat berat. Lah nak jaman kala riyen nggih serba manual ya, Mbah. Nak cara bangun. Nek sengan dereng ngeten. Lah nggih. Niku nak menggambarkan bahwa leluhur kita itu orang hebat ya, Mbah. Walah. Nggih. Mboten saged dibayangke ya, Mbah. Mboten saged dibayangke. Lah Saiki contone demben enten nika Lindu. nggih. Nika ora dodaya. Nggih gempa Jogja niki, Mbah. Nggih. Nika ngalami nggih ada kerusakan lah istilahnya. Nyatane jejeke ya ora nggo piranti anu kok. Ya mung di jejeke wong. Nggih manual niku carane servis lah. Pripun zaman semonten. Padahal nak semen kan nggih dereng wonten. Nah, sisteme niku kan nek miturut ngen arsitek niku kan ada kuncian batu. Jadi setiap batu kalih ada kuncian bentuk tutupan di atas ini. Setiap candi, setiap batu. Padahal batu niku mboten itu kan ya. Walah. Kayak samping-samping ini kok mengke jangka panjang rencana ajeng diriap malih dibangun malih. Oh. Nggih. Lah niku paribasan sak ngisor mendhuwur nyelot cilik. Mengerucut. Nggih. Ini kan nak candi ini kan istilahnya menggambarkan gunung ya, Mbak. Nggih. Jadi semakin ke atas semakin mengerucut nih. Makanya istilahnya enten jagat agung kali jagat alit. Nah, jagat agung kan melambangkan gunung. Nah, jagat alit ini kan dalane nggih manungsa-mangsa niku. Nggih, ditunjuk lah. Nggih.
Jadi Jawa niku nek dinurut sejarah kan sugih. Sugih makmur lah Nggih. zaman abad 6 ke 7 sampai ke 8 niku Jawa memiliki peradaban candi. Lah bangsa asing datang ke Nusantara kan istilahnya kan menimba ilmu ya. Ilmu pengetahuan sastra. Kados teng Borobudur niku. Sedangkan Cina pun mengakui bahwa induk peradaban sastra itu dari Jawa. Lah jane anu Mas. Nek menurut sejarah niku asline wong nenek moyang biyen iki ya sing bahasane basa Jawa, tulisane ya Jawa. Perkara iki tulisan jadi Latin niku kan anu. Sing Joko apa saka Jepang apa piye ngono. Malah kabar ini menurut keterangan. Mbah kula niku dalang niku pakeme niku wakeme niku bukune sak manten niku ngaten niku tulisane Jawa ning tulisane apa. Niki tesih, Pak. Bukune pun mboten. Niku nebane kertas napa keng kertas menan. Kula pun anu. Dadi Zaman londo kula pun melu mayang. Ning kula sing cilik ora kathok ora pambi. nggih. Butuh. Sekolah reklamben kok. Wow. Bekal kon kathok babuk kambi karung kathok-karung aku trimo udo ora kathok. Gurune nek ngangkat maca kula nggih kae cara kabeh maju ngoten. Wow. Makane tiyang Jawa nika kan ilang Jawane, Mbak. Dadi Nggih, wong Jawa ya. wong Jawa ilang Jawane niku ilang leluhure. Nggih. Dadi supaya nika nek ben mengaji leluhur ngaji ajaran Jawa niku kan nggih napak tilas jejak-jejak leluhure. Nah, wong istilahnya entuk kamulyaning jati ini kan saka nguri-nguri leluhure. Nggih. Dan niki nek wong Jawa ilang Jawane nika leluhure dhewe gak ngerti milih leluhure manca. Sedangkan nak leluhuri mboten mungkin istilahnya njlomprongke anak putu to, Mbak. Mboten. Mboten. Wong sing uripe langgeng, uripe dangu nika kedah nguri-nguri budayane leluhur. Satu contoh ibaratnya nek tiyang Jawa niku kan meninggal niku enten 3 hari, Nggih. 7 hari, ngirim selamat 40 hari. Terus bar 40 hari niku mendak tin. Nen Nah, bar 40 hari niku mendak napa pun? 100. Oh, 100 ini, 40 100 mendak pisan mendak pindu nembe 1000. Nggih. Nah, niku kan ibarat nak anak putu niku nak duwe tanggungan nak nentaske leluhur ini kan ampun 1000 dinten ya, Pak. Nggih. Nek wis saya dino niku nek mboten kairu pendak pintu unjuk 90. Sangang sasi 10 dino. Cara hitungan Jawa niki. Cara itu Jawa. Jadi nek wis pendak pintu njipuk sangang sasi unjuk 10 dino. Nah, sakniki niku kok sampeyan nyuwun sewu kadang tiyang sing alit, do gerah, sing murid nganu kok do ninggal sampeyan nyuwun sewu berarti kan. Nak sing tiang-tiang sepuh niku uripe do dangu. Lah niki kan seharusnya anak putu niku sinau saka simbah buyut to, Mbak. Kok do uripe sedangu iki piye? Lah kados misalkan wong Jawa niku istilahnya kan enten istilahnya ruwatan. Nggih. Nah, kados kendurene istilahnya ngruwat sukertane awake dhewe to, Mbak.
Dadi nak wong kan mboten mesti nak uripe niku karmane sae to. Nah, carane nak memutus karma elek niku nggih kedah aten rawatan iki. Nggih. Nika nak wit sing cerak sendang nika wit ringin nggih, Mbah. Nggih, ringin nih. Besi kali asem. Nak sing sebelah nika ringin apa? Oh, enten ringine alit sing ler nika. Asem lari. Oh, ler asem. Asem. Nak sing trembesi oh kalih enten ringine sithik nika. Nggih. Ngene wis cilik lho. Trembesine ageng sangat nggih. Lah, terus niku pun Umure kalih jenengan. lah. Berarti jenengan ngonangi niku pun ageng. Pun mboten ngerti sing nandur. Niku sing nandur niku bakal sing bebodo sik dhewe desa pucuk. Berarti nggih dangu nggih. Niku umure nek bayangan kula 500 tahun enten. Umure awete niku. Awete niku. Lah nggih niku nggih tenan nggih jaman kerajaan ya, Mbak. Nggih. Zaman kerajaan. Niku anu, Mas. Berarti nak 500 tahun ini hitungane nggih zaman Majapahit ya. Lah kula ajeng teng pikul kula diuji pon menek wit niku kon-kon wit besi. Iso. Lah kan iso. Lah dikepung kalih anu. Tentara. Ewat. Waton juga junggo betul. Contoh iso. Wonten iki. Kula medhun tengah-tengah niku enten sumur kawah. Medhun. Wah, ambise teng sumur kawah niku. Lah kula iso medhun keseng ngumpetke nyawa. Ndelik nggih. Ndelik. Ibaratnya nggih aman. Aman. Rupane ngoten. Karepe nggih mboten angsa. Nggih, kula jawab yo Dede. Nggih. Aku ya kang ngedeke pura nang kene iki. Kowe ya manggon kono, ya sisede sing syukur. Kula tuwa ning bumi ya. Lah nggih. Persembahan ngoten kok persembahan goyak. Goyak. Ubah. Lah nggih. Pomo kula pun kesel ngaso kula nonton arep utang desa. Krek. Lah nak simbah-simbah kalau riyen niku nak menurut cerita niku nak riyen gerah niku mung dijumune banyu sendang sepo niku mantun. Lah nggih padha mawon iki nggih sami. Nah cara niku nggih ajaran leluhur niku asline nyawiji kalih alam ya, Mbah. Urip niku nggih entene mergane enten banyu enek geni. Lah iki anak kula iki kok jiko kene. Lah nggih. Nggih ngopahi. Cara sajene ngopahi. napa Mbah niki? Biasanya Mbak kami nyajeni ini nang mriku. Lah kanton jape. Sak wontene saiki. Sak wontene nek kuwate pitik ya pitik, kuwate pitik ya pitik. Niku mboten. Nek ya niku wau dadi nek mriki niku patukane niku sasi apit niku nyadranan kudu disadrani. Nek patukane warga Hindu buku susah besek galungan bodo kuningan bodo kecil. nggih. Nak miturut nganu Mbah nak mangertosi nak bodo kecil niku napa namiring ngono napa kangge leluhur sing gadah leluhur niki. Sing duwe anak cilik mati. Oh, trek kados trek niku nggih. Nggih. Tapi nak kinten-kinten nak dereng mboten amit yang saya mboten gadah niku nak cara ndamel saya lha kula nggih mboten gadah. mboten napa nggih, Mbah? Mboten napa lha kula nggih nguri-uri. Lah eneng kok sejarahe lah sing tinggal sah cilik-cilik niku. Istilahnya kan nak tiyang Jawi asal leluhur niku kan ngromat sing leluhur-leluhur sing istilahnya dereng sempurna niku segala makhluk lah mboten memilih salah
setunggal sedaya alam niku nggih. Alam nggih. Ngoten. Dari sinten sing dereng asal jodoh nggih, ndang asal jodoh, sinten sing gerah enggal mantun kan ngoten. Nggih. Ngoten. Kula nggih anak kula loro nggih. Teh anu wedok lanang nggih. Kula nggih mboten duwe ning kula nggih ngrumat. Bari kecil nggih. Kula nggih gawe nggih. Nggih kula ujepe para luhur kecil. Kula sak gawe saji nggih teng omah nggih kula pan gawe saji teng mriku. Istilahnya kan tinggalan ajaran leluhur niku kan kedah diuri-uri anak putu. Kesane mboten ilang pergantian zaman. Nggih. Nggih. Niki nggih kula sak rencang kalih anak kula nggih. Matur nuwun sanget Mbah mun paring medal istilahe mun maringi mangertos sisilahe pura pucung nika Mbah. Mangke kedah ditonton uri-uri budaya leluhur ketane mboten ical ngoten. Nggih. Mugi-mugi nggih pencaraane simbah menika saged ketampi putra-putri wayah, mugi-mugi nggih simbah lan sakeluarga nika diparing rahayu wilijeng, diparing panjang yuswa sakniki lan sak benjang-benjang.